Son Papuchi. Dati yo putri sejati, sayo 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 rukun rokan cane jolali lemas kowe gotong royong nyambut gawe ya mas. Kang tenuti merelu hure bangsa kita Brambang saksen limo berjuanglah buat negara Brambang saksen pitu berjuang kudu bersatu ora butuh kae-kae yo mas ora butuh yo mas ora butuh kae-kae butuh kumung nyambut gawe ati gladhe kula Jawa luwe bete kang praso jo